Ning salah siji SMA ing kutha Surakarta ana bocah loro sing wis suwe akrab, Sinta lan Rani. Loro-lorone pinter lan sregep, nanging duwe watak sing beda. Sinta bocah alus, sabar, lan ora seneng pamer. Dene Rani luwih rame, percaya diri, nanging gampang iri yen ana sing luwih apik tinimbang dheweke. Nalika sekolah ngumumne bakal ana lomba inovasi digital, Sinta langsung ngajak Rani kerja bareng. Ayo melu bareng Ran. Aku wis duwe ide kanggo gawe aplikasi pengaturan jadwal. Ujare Sinta kanthi semangat. Wah, apik tenan. Aku sing ngurus presentasine ya. Sinta ngangguk. Yo, aku percaya kowe. Saka kono, saben sore Sinta lan Rani ketemu ning perpustakaan kanggo ngrampungne proyek. Sinta luwih akeh nindakake coding lan desain. Dene Rani nyepakne bahan presentasi. Kabeh katon apik nganti 2 minggu sadurunge lomba. Siji dina, Rani njaluk ngijini nganggo flashdisk Sinta. Sin, aku pinjam flashdiskmu sik ya, arep nyetak tugasku. Ujare Rani alon. Sinta tanpa curiga maringi. Iya, ora apa-apa. Tapi cepet balik no. File proyek ono ning kono lho. Rani mung nyengir lan ngucapne matur nuwun. Nanging atine wis kebak niat ora apik. 2 dina saurunge lomba, Rani ora mlebu sekolah. Sinta nyoba ngontak lewat telepon, nanging ora diangkat. Dhek ngira kancane lagi lara. Nanging nalika dina lomba teka, kahanan dadi kaget banget. Ing panggung lomba, jenenge Rani diumumne minangka salah siji peserta lan proyek sing digawa padha persis karo nggone Sinta. Rani, Sinta mbrabak nyedak nalika weruh tampilan aplikasi sing padha. Iki proyekku, iki gagasan sing tak gawe bareng kowe. Rani mung mesem tipis. Iki versiku Sin, wong aku sing kerja kok. Tapi iki desainku, kodenku, kabeh saka flashdiskku. Sinta nerangni. Rani mung ngangkat pundak. Hah? Sopo sing iso mbuktekne? Sinta ora bisa ngomong maneh. Nanging Bu Guru Ratna, guru pembimbinge, weruh ana sing ora beres. Dhek nglapor marang panitia lomba supaya mriksa file asli. Sakwise diselidiki, kabeh data nuduhne yen file proyek kuwi pancen digawe dening Sinta. Data file nuduhake tanggal lan jeneng penggawe sing asli. Rina ketahuan nyalin kabeh saka flashdisk sing tau dipinjem. Ing pungkasan lomba, juri ngumume yen pemenange yaiku Sinta. Amarga kejujuran lan orisinalitas karyane. Rani didiskualifikasi saka lomba lan dihukum ora oleh melu kegiatan kompetisi sak semester. Nalika kabeh wis bubar, Rani nyedaki Sinta karo rai pucet lan swara srot. Aku njaluk ngapura Sin, aku mung pengen dihargai, pengen menang, nanging malah ngrusak kabeh. Sinta nembek pundake alon. Aku wis ngapura Ran. Nanging kowe kudu ngerti, ora ana penghargaan sing bisa ditunggu nganggo cidra. Rani meneng, banjur lunga tanpa tembung maneh. 5 taun wis liwati. Saiki Sinta wis dadi programmer sukses ing perusahaan teknologi gedhe ning Jakarta. Dhek gawe aplikasi pendidikan sing dikenal nganti luar negeri. Saben dina dhek ora lali ndonga lan tetep andhap asor. Ing sisih liya, Rani uripe durung mapan. Dhek pindah-pindah kerja lan ora ana sing langgeng. Akeh wong sing ora percaya karo dhek amarga reputasi nalika sekolah uga rusak amarga nyontek tugase wong liya. Siji dina, Rani ngirim pesan marang Sinta lewat WhatsApp. Sin, aku kelingan jaman SMA.
Aku nyesel wis ngianati kowe. Matur nuwun wis ngapura aku. Sinta maca pesen iku alon-alon lan mesem lirih. Banjur dhek mbalesi, ora apa-apa Ran, urip iki ora nate terlambat kanggo miwiti jujur. Yen kowe gelem owah, Gusti mesti maringi dalan anyar. Rani ora mbalesi maneh, nanging ning atine ana tekad anyar kanggo gawe urip sing luwih becik. Saka cerita iki, kita bisa sinau yen iri lan pengkhianatan ora bakal gawe kebugahan. Sapa sing jujur lan kerja keras bakal nemu karya hasil sing sejatine.